Piye? Wedangku piye? Wedangmu jos tenan kita campuri apa, Mbah? Ya yo teh. Gitu. Jos tenan. Beda karo liyane. Beda. Nah, iki tak campuri lemah lembut. Uwek. Beda wali. Yo ora. Itu gak ora. Nek ngenku sida kuwi. Aku ku jane pengen ngingu sapi kaya awakmu, Mbah. Terus Iki kepiye kuwi aturane? gaduh nggon aku ku lho sing iki. Kuwi apa? Iki. Jenisnya apa kuwi? Metal. Metal. Oh, metal. Nah, iki ngono-ngono. Ya aku entuk kok. Lah yo kowe ora makani. Heeh. Letrong. Uwek. Lah nek lem bluduk, Kok makani nek aku sing makani. nah iya no. Lah paling ora ya pedet no kok ya. Lho. Lah nek gur makani kok dadi cek. Letrong kok sampul. Duren to retong itu. Cuma gur ke letrong lho. Iya, pupuk organik ning paling ora ya pedet no kek bluduk. Pedet karo sapi ku kok dadi Matur nuwun, Mbak. apa? Pedangan nang yo. Iki gedang goreng iki ta. Lah goreng. Ah, Ngukur wong tulan kok disuguh gedang goreng. Wis patut ngate ora apa-apa. Sik panas. Ya ben mosok.